ya'taziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim. Qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah. Thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sayahlifuna billahi lakum idza qalabtum ilaihim litu'ridu anhum. Fa'aridu anhum. Innahum ridsu wa ma'wahum jahannam. Jazaa'an bima kanu yaksibun. Yahlifuna lakum litardau anhum. Fa in tardau anhum fa innallaha la yarda 'anil qaumil fasiqin. Ya'tadiruna padha gawe alasan to gawe persaben lagi kuna manane. Padha gawe alasan sapa munafikun. Gawe alasan, gawe argumentasi ilaikum maring sira kabeh fistakhallufi ing dalem babakan ora melok perang. Fistakhallufi ing dalem alasan ora perang. Idza raja'tum nalikane wis bali sira kabeh ilaihim maring munafikin minal ghassi saking perang. Kul ngucapo sira Muhammad kagum maring munafikin. La ta'taziru, aja gawe alasan sira kabeh. Lan nu'mina ora bakal percaya kita lakum maring sira kabeh. Nusot dikagum tegese ora bakal percaya sapa kita kum ing sira kabeh. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah min akhbarikum saking pira-pira berita sira kabeh utawa keadaan sira kabeh. Akhbarona tegese nyeritano sapa Allah nak ing kita bi ahwalikum lan pira-pira tingkah-tingkah sira kabeh utawa keadaan-keadaan sira kabeh. Wa sayaralan bakal ningali sapa Allah amalakum ing ngamale sira kabeh wa rasuluhu lan yo bakal ningali sapa utusane Allah. Tumaturaduna mongko nuli den balekna sira kabeh bil ba'si kelawan tangi sangka kubur. Kowe dibalekna ila alimil ghaibi maring dat sing mirsani barang ghaib. Ila alimil ghaibi maring dat sing mirsani barang ghaib wasyahadati lan barang sing ketok sing zahir. Alimul ghaibi wasyahadah Allahi tegese Allah dibalekna ning gone Allah. Fayunabbi'u mongko nyritakno sapa Allah kumeng sira kabeh bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Faijazikum mongko males sapa Allah kumeng sira kabeh alaihi ing atase ma kuntum tak malu. Sahlifuna bakal sumpah sapa munafikun billahi kelawan nganggo atas namane Allah. Lakum maring sira kabeh. Izang qalabtum nalikane bali sira kabeh roja'tum tegese bali sira kabeh ilahi maring munafikin. Minta buka sanging perantabu. Wa annahum lan satemene munafikun iku ma'zuruna iku njuk dikek alasan kabeh fitakhallufi utawa njuk dimaklumi kabeh fitakhallufi ing dalam ora terlibat perang. Litu ridu supaya ora mersoalno sira Muhammad. Anhum saking munafikin bitarkil mu'abadi kelawan ninggal maidu utawa ninggal nyalahno. Fa'aridu mongko mengo sira kabeh Muhammad anhum sanging munafikin. Innahum sa'atin munafikin iku ridsun, iku wong sing kotor, qadarun tegese kotor. Li khubsi batinihim krana eleke batine munafikin. Wa ma'wahum te panggonane munafikin jahannam neraka jahannam. Jazaan krana dadi piwales bima lan perkara kanu kang ana sapa munafikin ya dibuna iku nglakoni sapa munafikin. Yahlifuna padha sumpah sapa munafikun nak kemaring sira kabeh. Oleh sumpah-sumpah litardo anhum. Supaya ngridani nyenengi sira kabeh anhum ing munafikin. Fa in tardo mongko lamun seneng sira kabeh anhum sing munafikin. Fa inna wa mongko satemene Allah la yardo iku rido sapa wa anil qaumil fasikin saking kaum sing fasik-fasik kabeh. Anhum tegese saking fasikin. Walayan faulan ora manfaati apa ridho kumridhone sira kabeh ma'asfilai sertane bencine apa. Al-Arabu te wong-wong pedalaman, wong-wong bedui cara basa Arab. Ahlul badwi tegese wong-wong bedui. Wong-wong pedalaman sing ora berperadaban niku asad iku luwih banget. Asad iku luwih banget apane kufron, apane kekafirane. Wa nifaqan lan mental kemunafikane. Min ahlil muduni dibanding penduduk kota.
li jafaihim krana atose utawa wangkote Arab utawa krana kakune utawa wangkote Arab wa ghila ditibaihim lan kerase watake Arab wa bu'dihim lan adoe Arab an sima'il Qur'ani saking krungu Qur'an wa ajdaru lan utahe wong Arab iku luwih layak awla tegese luwih layak luwih patut Allah ya alamu bi Allah ya alamu gambare ento ora ngerti sapa Arab kudu dama ing pira-pira batas-batase perkara anjala ingkang nurono sapa Allah ala rasulihi ing atase utusane Allah minal ahkami saing pira-pira hukum wasyara'i lan pira-pira syariat wa Allah wa alimun sing pirsa bi khalqihi lan makhluk Allah hakimun tur sing bijak fi sulhi ing dalam tindak lampe Allah bihim kelawan Arab. Wa minal Arab lan iku sing asange ngomong pedalaman wong desa-desa iman ute wong yatas kang ngalap kang berpandangan sapa man sing ngalap sapa man berpandangan sapa man. Ma ing apa wae yun siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalane Allah. Sebagian wong-wong pedalaman menganggap infak iku masruman ing barang sing rugekno. Gharamatan tegese barang sing rugekno wa khusronan lan barang sing lunakno. Li anahu krana sak temene man niku layar jura arep-arep sapa man sawabahu ing ganjaran infak. Balyun fiku balik nafakono sapa wong hu ing infak sofan krana wedi. Wa hum ta'arab iku banu asadin bani asad wa tofan lan wong qotfan. Waya tarab basulan arep-arep sapa man ayanta ziru tegese arep-arep sapa man bikum ing sira kabeh adawa ira ing pira-pira musibah. Dawa ira zamani tegese pira-pira bencanane zaman. Antang qaliba ing yen to tumeka apa dawair alikum ing atase sira kabeh. Faya takhallasu mongko dadi bebas sapa arep. Alaihim dairatus sau. Alaihim ku tetep ing atase arep. Dairatus sawi alaihim iku ing atase Arab dairatus sawi utawi putaran sing elek utawa lingkaran sing elek. Lingkaran setan lan lingkaran sing elek. Bidomi lan dumah dairatus su wal fathilan fathah dairatus saw. Ayat duru tegese dadi mubeng utawa dadi berulang-ulang apa ala dabu siksa. Wal halaku lan kerusakan alaihim ing atase Arab. La alaikum ora kok ing atase sira kabeh. Wa gusti Allah sampun sing pirsa li akwal ibadihi maring pira-pira pengucape kaulan Allah. Ali muntadat sing pirsa bi alihim kelawan pira-pira napa perilaku-perilakune ibad. Wa minal arabi lan iku setengah sange ngomong pedalaman iki sebagian kecil ya. Man te wong yuk minu kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Kajuhena ta kaya kok bila juhena wa muzayyana lan kok bila apa muzayyana. Wayat takhizulan ngalap sapa man ma ing perkara ing siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalan Allah dialap kurubaten ing pira-pira kerabat. Tukor ribu kang marek napa kurubat ku ing Allah. Intawa ya ana ing kersane Allah wa sholawatir rasul. Wa wasilatan lan ngamali infak krana dadi lantaran, dadi mediator dadi sarana ila sholawatir rasul maring donga-dungane Nabi. Da'awatir rasul tegese pira-pira dungane Nabi lagu maring man sing yunfikun. Ala ilinga indah hasaten menapa kau iku kurbatun dadi peparek bidom mirra wa sukuniha lagu kedue Arab. Intahu ana ing kersane Allah. Sayudkhiluhum wa fi rahmati. Sayudkhilu bakal ngono guming Arab sapa Allah fi rahmatihi dal rahmati Allah jannatihi tegese swargane Allah. Inna wa sa'atun Allah ghafurun dat sing akeh nyepuro li ahli taatihi maring ahli taati Allah. Rahimun tur dat sing welas bihin lan ahli taati. Pun kula terangno terus noting keterangan ini. Niki awal juz 11 terus niki kantun 3 halaman 3 lembar. Niku terakhir surat napa? Tobat. Ini nek ngene Quran kita niki awal juz 11. Mulai napa ya tadziruna ilaikum idza ruja'tum napa ilaihi. Walhasil wingi pun kula terangaken perang Tabuk perang sing lawan Imperium Romawi sing pun teng Syam, sing pun teng Uti Syam. Syam nak sakniki derek Syria, Palestina, Lebanon cara basarien derek napa? Syam. Walhasil perjalanan dari Madinah menuju Syam itu berat. Karena berat belum dimulai wong munafik wis pamit dengan Nabi ya Rasulullah. Kula niki ra dimriyang dadi mboten derek perang.
Kula gadah keluarga sibuk. Dados mboten nggih derek napa? Perang. Ini sing disebut surat Fatah syaghalatna amwaluna napa? Wahluna. Bahwa saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta. Fastaghfir lana, maka jenengan harus maklumi kalau kita ndak derek napa? Perang. Lah niku wong nak salah niku kok. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran, "Mat kok kowe nak mulai ke perang Tabuk." Engko ora dipapak ngomong munafik. Urung-urung wis memberi argumentasi bahwa mereka tidak perang itu ada alasan atau ada sisi rasionalnya. Ini jenenge apa ya ataziruna ilaikum idza rajatum ilaihi. Lah engko nek wong munafik ku crita kowe alasan macem-macem, Mat, kowe ngomong ae la tak taziru. Wis kowe gawe alasan apa urusanmu soal diceritani pangeran ra bakal percaya kowe. Paham? Niki nunjukno nggih. Biasanya Rasulullah itu orang yang mudah terima alasan, tapi khusus orang munafik niku kesalahannya tidak terampuni. Lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbar. Aku ora bakal percaya kowe selawase. Niki rumono. Ciri utama munafik dalam konteks perang niku pokoknya ora melok perang. Yaiku meskipun demi alasan keluarga kados sing diceritakno Al-Qur'an syaghalatna napa amwaluna napa wah. Sejarah kemunafikan nggih niku sejarah paling kawak tenggene peradaban manusia. Cuma paling parah sing disiksa wong munafik pancen Kanjeng. Terus Nabi Muhammad itu dalam hal babakan ana wong sing sekelilinge munafik ku paling sial, Nabi paling sial. Kau wong munafik teng sekeliling Nabi niku sangat banyak. Jadi nabi-nabi dulu itu rapati ngalami tiang-tiang munafik. Nabi Musa ngalami tiang-tiang Israel sing brengkel, tapi rapati munafik. Nabi Muhammad ngalami tiang-tiang sing cara lahir loyal, tapi bermental nopo munafik. Terus khusus surat Tobat itu surat sing bicara tentang tabiat atau bahaya-bahaya munafik. Kados ini ngaji mun kula terangaken. Perang Uhud ku kalah piye wae asal usule iku krana pola tingkahe utawa akwale tiyang napa munafik. Ini gue melok perang sehingga Nabi juga mentata organisasi perang dengan asumsi dengan dugaan orang-orang munafik itu ya pasukan yang setia. Bareng wis diplot di sana sini juga tahu-tahu yang tengah-tengah kecamuk perang 300 orang munafik bubar. Akhirnya koordinasi tidak sesuai rencana. Wis bubar pas kecamuk perang. Misalnya anak Muhammad mati terbunuh. Akhirnya kocar kacir wong Islam. Ini gara-gara wilayah yang napa? Munafik. Ini pun kalau terang. Bon niku ciri utama. Bon niku ciri umum. Kemudian ciri secara geografis. Termasuk sebab kemunafikan itu karena mereka itu bermental wong desa. Dan ini niat ini sensitif. Bermental wong desa, wong Arab, wong pedalaman. Sampean kalau sebagai seorang peneliti atau nopo nggih angen-angen. Wong paling mudah bermental munafik pancen wong desa. Mulane dari Quran wong desa iku wong paling berpotensi bermental kafir dan bermental nopo munafik. Ngantos sak mangke teng desa-desa, teng ngene kula teng pundi-pundi teng mriki kita mawon. Wong desa cara berpikir itu kan standar. Misalnya kiai gede didolani bupati, pikirannya itu ya untuk duit. Pokoknya pikirannya nak wong duwe gawe iku jajane akeh. Dadi nek ora ngekeki tangga ya elek, wong duwe gawe ora ngekeki tangga. Ditamoni menteri pikirannya tangga nak desa pokoknya untuk duit ora dibagi-bagi. Pokoknya pikirannya ngoten. Paham? Sehingga di desa-desa itu memperjuangkan agama itu menghindari seudon itu paling sulit karena cara pandang mereka standar. Pokoknya nak pejabat teko kiai ini untuk nopo dulu. Mereka nggak pernah berpikir bahwa antar kiai dan pejabat itu mungkin membicarakan urusan kebangsaan atau negara. Enggak. Pokoknya untuk nopo dulu cara pandang. Sama tak cerita lagi masalah wong desa. Ini sing kisah nyata tentang hadis. Jadi ngomong desa ini sausé Nabi perang terus untuk ghanimah. Ini orang-orang dari pedalaman Bedui. Ini kudu sowan Kanjeng Nabi. Pertama sowan niku wis kemprong.
Ana sing teko niku langsung liya nang masjid. Sing cerita-cerita hadis-hadis. Ana sing cerita Nabi pas nganggo serban. Serban niku napa cara mriki sing dinggo teng gulu napa. Sing dinggo kiai-kiai itu napa sing kados ridak, kados lendang. Serban. Ya serban. Ada ora tau nganggo mulai dadi ra. Niku kula nu mulai latihan kiai sampai saiki mboten nate serbanane. Pancen ya ora tau roh kula. Niku ditarik langsung Nabi. Ditarik. Ikdil ya Muhammad niki ben sampean ngerti guys. Kula critani dari segi tarik dulu yang dialami Nabi. Ikdil ya Muhammad. Niku kalian ditarik hatta asarur rida fi unubihi sampai narike wong desa ning apa serbane Nabi membekas ning lahire Nabi saking kerase narik. Ikdil ya Muhammad. Mas sing adil. Terus dari kanjeng Nabi ini di depan Sayyidina Umar, depan sahabat banyak. Fama ya'dil idza la ma'dil. Sapa ning dunya sing adil, nek aku sebagai nabi ora adil. Dituare. Umar wis ngambil reaksi keras terus dari kanjeng Nabi dak beno. Ditakoki lha kok nek apa bendarane aku ora adil? Untuk goni mah akeh ra bagi aku. Itu mulai dulu itu ngomong di sana. Pun wonten masalah semuanya itu wonten malih. Soal kanjeng Nabi. Mbak kanjeng Nabi wis ngoten ngudat-ngudat perkara Nabi untuk ghanimah mboten dibagi. Ambek Nabi niku disukani wedhus mabenal jabalen. Wonten tiyang Arabi niku kalian Nabi sowan dikei wedhus mabenal jabalen. Cara mriki sekitar 100 sampai 200 wedhus. Niku bareng umumna teng desane iki ngoten. Kaumku, kowe iku iman. Go Muhammad iku lomo ngekeki wedhus mabenal jabalen. Jadi darani ghanimah iku sebabnya Islam. Jadi dekne nganggep perang itu tugasnya wong kota, tapi nak untuk bagian kudu wong kota disejahterano wong desa. Paham ya? Jadi sing mbak pinter wong kota, nak SDM apik engko di duwe akeh, engko nak BLT dibagi-bagi nang desa. Nah ora yang gremeng tenan, dadi ora usah melok memper tajam SDM, tapi nak untuk duit kudu melok untuk bagian. Niku ngoten niku. Terus era Abu Bakar ki ngoten, ngantos era Umar ngantos sama. Lah rucune cara pandang wong desa nganti sakniki iki sebagian nggih parah, kasus Somalia. Orang-orang Somalia itu ngatasnamakan Islam karena mereka lama jajahan Prancis, jadi orang terbelakang. Nanti sakniki meyakini nak bajak kapal ning Teluk Eden antarane Mekah nganti Teluk Eden niku dianggap ghanimah. Jadi teng Somalia ana kampung ghanimah masjide mewah-mewah iku hasil kok bajak kapal tanker. Jadi wis garong mantep nak iku napa ghanimah. Yo ghanimah yo sak wonge. Jadi wong itu dianggap amat dunya dianggap roh. Jadi kata teng Islam pedalaman Afrika ini koyo zaman kula alit ijeling. Zaman kula alit itu santri-santri sing ekstrim dari nyolong wae Cina iku halal dari ghanimah koyo ngoten. Koyo ngoten niku. Bodoni Cina dari radosa mergo napa kafir. Niku sami kalian cerita-cerita pada level praktek itu tentara DITI ya tidak semua tentu oknum. Itu dulu dibenci, nggak didukung oleh mayoritas umat Islam kan. Kalau kan ada penelitian tentang Bandung, tentang Lembang, tentang daerah Lembang, Bandung. Orang-orang itu merasa bahwa cara pandang mereka terhadap perempuan ketika dalam kondisi perang terus dianggap amat. Sehingga rata-rata tidak dapat dukungan itu gara-gara pada level praktek itu kan tidak simpatik, termasuk cara pandang terhadap perempuan. Misalnya menang ya dianggap goni. Paham ya? Niku akwal-akwal gawaan mental-mental sebagai al-Arab, sebagai wong bedu. Niki rumono. Terus Kanjeng Nabi diwahyani pangeran al-Arabu asyaddu kufra wa nifaqan. Wancen wong desa iku paling berpotensi munafik. Dan wa addaru Allah ya alamu hududama anzalallahu ala rasuli. Yo paling berpotensi, berpeluang ora roh dur, ora roh aturan. Kok nak dikandani ra tau ngandel, nek di pendirian wis pokoke ngotot. Kok cara dekne nak wong di dhuwit kudu ngekeki dekne ra perlu melok kangelan. Niku cara pendiriane wong napa? Desa. Niki ruwono tenan. Akhire jargon-jargon sing khas kampung bawaan suku. Niku dienggo
format Islam. Ketika Madinah jadi kota Islam, faham-faham asli desa itu dibawa-bawa dienggo ngrusoi Islam. Nggih, dienggo napa? Ngrusoi. Sakniki mawon nembe wonten penelitian misalnya teori nomaden, orang yang gonta-ganti tempat terus apa. Iku gara-gara wong desa mau aturan. Di dene wis pokoke nggawa sak wedhuse sak wonge. Pertama alasannya ngon wedhus wis tanah itu dikuasai, bariku ganti ning daerah liya ya nguasai meneh. Diusir ra gelem. Sehingga aturan-aturan hak kepemilikan ning gone Mekah ning Madinah wae angel ditata. Ya mergo ulahe wong napa? Wong desa, wong wis digoni dan kebae. Itu jadi aturan-aturan kempron itu banyak dilakukan faktor bawaan-bawaan wong napa? Desa. Lah Abdullah bin Ubay bin Salul ini ku tiyang sing iso manfaatno pola-pola kekeliruan sing dadi watak dasare tiyang-tiyang napa? Desa. Niki ruwono tenan, mungkin sampean terus sambung. Watake wong desa wis pokoke nomor 1 ku untuk bagian. Nah iku ya didukung. Lah Abdul bin Ubay bin Salul sing iso nglahirno sentimen nak wong-wong desa Madinah penduduk asli Madinah Muhammad sakjalane pendatang saiki mimpin kuasa berarti wong manca wong asing mimpin penduduk napa asli. Akhirnya diprovokasi layuk rijan nal azumin hal. Lan kula niku semoga-moga para politikus kita di sepuro pangeran. Nah ora mlebu neraka tenan. Para politikus itu tahu kalau SDM-nya orang-orang desa itu terbelakang. Apalagi semenjak pemilihan langsung. Mereka tahu kalau terbelakang, maka dia tahu. Pak Amin Rais tokolah suaranya mau sitok til. Pak Safi Ma'arif tokolah di suaranya sitok til. Hasim Muzadi di sitok. Podo karo wong pedalaman Gunung Kidul dhuwur gunung ya sitok. Wong pedalaman ning Rembang dhuwur gunung wong arif nggih napa? Sitok. Daripada salam templek toko 2 juta kangelan, 10 juta kangelan, atuk tuku wong arif. Sing dituku gel. Piye pemilihan di Indonesia itu pemilihan langsung. Iku mesin terbesar wong-wong desa yang jadi rebutannya para politikus. Karena ra perlu tuku larang-larang mesti nyoblos. Oh endi sing ngekeki dhuwit tak coblos. Nak sing wong kota ra diperhitungkan. Dikai dhuwit lah nak track record calon tokoe gak apik kan mau milih. Nang desa boten. Pokoke endi sing ngekeki dhuwit. Nak sing ngekeki telu milih paling akeh. Lho jare lugu kok pinter kan. Dan iku sing mental sing boten karo. Kerusakan politik di Indonesia semenjak pemilihan langsung, entah itu pilkada, entah pilpres, entah apa saja. Itu karena suara orang paling awam pun satu. Sementara suara yang satu ini bisa dibeli. Makanya tokoh-tokoh politikus ini bisa. Timbang tuku suarane tokoh salam template kegedean, mergo tokoh itu tarifnya dhuwur. Toh saiki suara tokoh ya sitok, suara wong arek sitok. Atuk tuku wong arek. Kulon biasa jagungan sampai calon-calon bupati teng Rembang kemudian sing ape nyalon bupati. Langsung Rembang gampang, mereka malaikat tane tak tuku. Itu sing ngomong gitu ya. Jadi rene tewenang ngitung kowe. Tuku wong 50% mesti dadi. Musuhe nggih ngoten. Kono kelar tuku piro tak dhuwurane mesti kena. Loh, sampai ada format asumsi begini gara-gara tabiae wong desa bisa dibeli. Yes, bisa apa? Dibeli. Wong iso dibeli, iso diprovokasi. Di Aceh itu ada GAM karena merovokasi pedalaman Aceh. Nah Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Wong pedalaman Aceh Selawati diprovokasi GAM. Nah Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Mergo zaman pemerintahan Hindia Belanda Aceh tidak termasuk. Kok ujuk-ujuk melok Indonesia itu penjajahan. Akhirnya diprovokasi selawat yang pedalaman Aceh dari gerakan Aceh Merdeka. Yang provokasi wong ning kota, kayak Hasan Tiro dan sebagainya. Wong desa paling berpotensi mang untuk bikin revolusi sing awur-awuran itu paling berpotensi. Kira wong pedalaman Donandur Ganja digerak. OPM juga gitu. Irian Jaya. Ya orang-orang desa diprovokasi lah Indonesia penjajah. Akhirnya Indonesia kesulitan ngadepi apa? Organisasi nopo Papua nopo Merdeka. Begitu seterusnya.
Karena wong desa nek wis duwe karep ngoten niku wani mati. Lah Nabi nu ngalami ngoten niku. Ngadepi tiang-tiang desa sing diprovokasi Abdullah bin Ubay bin Salul. Iki sampean rungono. Makanya nanti kayak di Indonesia dengan adanya pemilihan langsung, kok orang-orang desa dilibatkan atau dimanfaatkan oleh orang-orang tertentu itu bahaya sekali. Karena wong desa sekali dipilihan gak diperhitungkan. Kayak kasus Aceh itu. Indonesia merdeka dulu itu atas nama tokoh-tokoh Aceh itu didukung, tapi di desa-desa oleh GAM diprovokasi kalau Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Makanya di pedalaman-pedalaman Aceh ada revolusi terus. Paham gini kerungokno tenan. Dan saat ini mau sampean pikir coba. Misalnya pemilih di Indonesia itu taruh saja 10 juta. 10 juta itu 8 juta orang itu hidup di pedesaan. Dan itu bisa diasumsikan bisa dibeli. Ya, bisa apa? Tanpa informasi calon pemimpin itu baik atau tidak baik. Itu bayangkan ya, sebuah pemilihan yang menentukan pemilih-pemilih yang nggak mau tahu baik atau tidak baik. Pokoknya bertinggal kayak duit aku tak pilih. Artinya komposisi ini bisa merusak demokratisasi, merusak nyari tokoh terbaik. Karena suaranya mereka juga sama, dihargai satu per kepala apa? Satu. Sementara mental mereka begitu. Lalu Quran sampai cerita potensi wong desa untuk merusak tatanan itu tinggi. Ini mergo ngoten niku. Sak Kanjeng Nabi mawon nggak terima nganggo serban dilarang dari Iktil Muhammad. Kowe iku sing adil. Kowe dianggap pemimpin itu untuk akeh. Dia ini orang untuk popo. Podo cara dia ini pemimpin itu apa? Podo. Nah, ini rumah tenang. Sehingga sampai samangke fenomena revolusi. Ini pun dimanfaatkan orang bisa. Orang-orang LSM ketika ingin memecah Australia yang manfaatkan orang aborigin. Memang mereka penduduk asli. Di Amerika juga gitu. Yang ditakutkan juga orang-orang asli pedalaman Amazon revolusi. Di Filipina, Mindanao juga orang-orang pedalaman yang dimanfaatkan. Di Papua, di Aceh, dulu di ITII. Bahkan sekarang dulu menurut pakar-pakar itu, PKI itu punya eksistensi dan punya pengaruh, ya manfaatnya petani, di kaum buruh. Wong sugih ora dibatakno wong SDM tapi wong berjuis, penghisap. Mestinya dalam bahasa kan wong kok nganti sukses, itu wong pinter, termasuk pinter bodoni lho. Pokoke wong sukses itu berarti wong pinter. Tapi wong PKI nak darani wong berjuis, penghisap. Sehingga masyarakat di kelas ana kelas buruh, petani sing diisep, sing ditindak, ana kelas penghisap rupane berjuis orang kah? Ya. Akhirnya penyekatan ini berhasil jadi revolusi. Jadi revolusi apa? PKI. Begitu juga seterusnya di dunia kiai sih, kiai kota itu tetap meskipun boros rapati bener sidik-sidik itu tetap luwih apik. Mergo kiai yang tahu informasi kiai kota itu sing roh nak Islam ditindak, ngerti nak Islam direkayasa, ngerti bahaya-bahaya yang mengancam Islam, ngerti isu tentang Israel, tentang Zionis, tentang merekayasa hukum-hukum yang menjadi ancaman bagi Islam. Tahulah informasi banyak tentang yang merugikan Islam. Sementara bareng dekne karena punya SDM, dia duwe mobil, dia juga berjuang untuk Islam, mungkin bangun masjid apa. Kiai desa itu ya mau oleh kesimpulan kiai itu kedunya. Lali wong cilik. Akhirnya kiai desa sing cilik-cilik gedhe kiai sing mapan. Mergo ngitunge pokoke kiai kota itu kiai di dhuwit lali wong cilik sing ora duwe dhuwit. Tapi enggak pernah dia membenahi SDM-nya ya enggak pernah. Paham? Berpikir Islam sedang ada masalah ya enggak pernah. Pokoke roh kiai di dhuwit ku dinyek, kiai kok kedunya di dhuwit lali kiai cilik. Lalu kiai gedhe doko-doko sampai Mau kenal kiai gede mulai kiai Memun Kisal, mungkin berkodok sampai ngadepi kiai cilik ini sampai. Mereka berketemu dari kiai cilik. Baru bagian jinan sing suka kalau rade popo. Nah suka heling sing cilik bah. Padahal suka kiai sing saiki suka, wis do tuwek, wis kesuwen berjuangnya, kesuwen oleh menitih karir. Dene ra tau nitih karir sing nitih-nitih. Wah, tangi turu seneng omah ngubungi kundangan bariku kundangan mulai ngono ora ngarasi karir kok. Tapi nanti kalau ketemu kiai mapan hitung-hitungan mau kiai cilik ra duwe
dilalekno mbek kiai gedhe sing sugih. Sementara sing sugih ini tentu lewat proses sing wajar, rupane dia meniti karir juga lama, menata SDM-nya juga lama. Niki rungaken. Sehingga era Kanjeng Nabi yo kangelan ngadepi wong-wong pedalaman ngeten iki. Era Abu Bakar nggih kangelan, era Umar nggih napa? Kan. Niki rungono tenan. Terus kemudian semenjak Sayyidina Umar, pola perjuangannya dirubah. Yaiku wong-wong desa didadekno wong kota. Ben pola pandangnya tidak primitif kayak yang saya ceritakan tadi. Ya ben boten napa? Primitif. Ini rumah tenang. Mereka rawan dari revolusi kalau nggak dibina ini rawan dari revolusi. Dan zaman saya jenengan penggali. Pertama Abu Bakar mimpin. Niku wonten revolusi Mani'us Zakat. Ini rumah orang yang sejarah. Napa Mani'us Zakat? Orang-orang yang bekot Abu Bakar menolak zakat. Menolak zakat itu dimulai ke zaman Nabi. Malah mantan sahabat pilihane Nabi. Gini ku jenenge Sa'labah. Mergo nganggo logika desa. Logika napa? Sa'labah ini sahabatnya Nabi paling khusyuk sering berjamaah. Suatu saat bareng dene berjamaah iku kesusu mulai mlayu. Makanya Nabi diceluk Sa'labah itu kok kesusu napa? Ya Rasulullah, kalau saya sedang di sini, iku bojoku niku udah. Mergo kula mbek bojo kula mau duwe klambi sitok. Dadi nek kula jamaah bojo kula napa? Kula kesusu mulai bojo kula ben iso salat. Kuwi isane salat gentenan kalian kula. Disangking mlarate baju satu, digo gentenan mbek napa bojo? Bojo. Mbok kula dongakno ben sugih. Dari Kanjeng Nabi, la'allahu khairun. Kowe melarat itu luwih apik. Hari kedua Nabi dirayu lagi, hari ketiga dirayu lagi. Akhirnya Nabi kersa dongakno. Yes kita dongakno. Dene jane mesti sugih tok, kowe tak dongakno sugih. Padahal Sa'labah itu pernah mendapat gelar Hamamatul Masjid, merpatine napa? Masjid, saking seringnya jamaah. Ini ruang tenan. Akhirnya Sa'labah niku sugih. Duwe wedhus 10, duwe anak dadi 20, dadi 30. Hasil mulai jamaah dhuwur. Korban pertama itu dhuwur. Suwe-suwe korban pertama ngatap. Suwe-suwe korbane mboten jum atap. Terus dekne di wedhus sing Mala Al-Wadi. Jadi lembah-lembah ning pedalaman Mekah niku dibagi wedhuse napa? Sa'labah. Akhirnya Nabi pirsa bahwa Sa'labah saatnya zakat. Ambek sahabat sing diutus Nabi, Sa'labah ini perintah dari Rasulullah bahwa kamu disuruh zakat. Siapa Sa'labah iki sing desa. Wedhus oleh kuangon-angon dhewe, oleh rumah-rumah dhewe kok ditarik mbek Muhammad. Iki ku gak zakat, tapi upeti jizyah. Jadi wong jare Sa'labah Muhammad itu duwe ajaran sing mirip upeti. Jizyah au ukhtul jizyah. Jadi dalam ini hadhihi jizyatun au ukhtul jizyah. Iku sistem upeti utawa mirip-mirip upeti. Lala sama apa Sa'labah macam Islam wajib zakat. Yang sing rumah wedhus ku aku. Kowe ra melok rumah wedhus, ra melok angon saiki panen kok mbok jah. Mbok jah. Paham? Wong desa-desa iki pinter tukang ternak wedhus korban, tapi ya mau korban, ndekne kepinter ternak. Tapi nek ana korban kudu untuk bagian daginge. Lho padahal wedhus dhek. Lah wong ternak duwe 10 wedhus powel. Dituku wong kota. Bareng wis dikorban wong desa sing yo daging. Ya muter-muter den mau korban dhewe. Jadi ada 2 ayat sing ngerti. Tapi ini mboten enak terus mengke wonten cerita wa minal a'rab mayat tasidu mayun fiku kurbatin indawi wa shalawatin apa? Jadi mungkin kalau terang. Akhirnya Sa'labah niku kalian Kanjeng Nabi. Nggih kalian Kanjeng Nabi didongakno. Wae lak ya Sa'labah. Soben Sa'labah udah dicilok. Mergo ditarik zakat mboten. Akhirnya terkenal ketika Sa'labah kepengin tobat, Nabi sudah tidak mau nerima. Era Abu Bakar kepengin tobat, ya Abu Bakar sudah tidak nerima. Era Umar juga begitu sampai Sa'labah kapundhut ning era Sayyidina sinten Utsman. Terus logika kayak Sa'labah itu terulang ning gone era Abu Bakar. Iku wong desa-desa kon zakat gak gelem. Alasane wedhus dekne sing kangelan dhewe, sapi kok ditarik napa? Zakat.
Ngantos sak mangke. Indonesia niku paling kangelan nak narik pajak ning desa. Desa di bangunan ya ora ono pajak, duwe sawah ya ora ono apa. Paling susah. Lalu ya ora untuk rapati salah, kadang menteri-menteri niku luwih kong kali kong mbok sugih-sugih kotan kadang ya rapati salah karena nertibno wong desa pajak iki kangelan tenan. Mulai tapakno polisi-polisi sepeda motor pedotan niku paling ngakeh teng desa. Mergo ora metu ning kota-kota terus dienggo-enggo dulu. Dadi diarani lugu ya kok roh sepeda sing murah, ya kok roh nek ora usah metu ben ra kecekel polisi. Sama nak survei di pedalaman Sumatera, Kalimantan sing nggone kebon-kebon itu isine sepeda apa? Pedotan. Jadi ada dua ayat yang ngenyek tradisinya wong desa. Lagi ayat ketiga cerita tidak semuanya begitu. Wa minal a'rab may yu'minu billahi wal yaumil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda wa shalawatir rasul. Ala innaha qurbatul. Ana sebagian wong desa sing cara pandang itu benar, yaitu gelem sedekah. Ning ruang. Menurut teori Quran, ciri utama orang benar itu satu, yaitu gelem sedekah. Sedekah itu bisa bentuknya pajak, zakat, atau sedekah biasa infak. Di ciri utama orang benar, nak wis gelem mengeluarkan uang, entah itu bentuknya pajak, sedekah, atau apa saja. Lalu kalau seneng sponsor pajak, di uang nak bayar pajak, di jembatan, duit apa? Jalan raya. Kau nak arah bayar pajak kan tetap melok nganggo jalan raya, jembatan melok nganggo, tapi atau melok urun. Apa kena arah urun terus gak gremeng? Harus saya gremeng, rahatan kok elek. Bupati kurang ajar. Padahal bupati bangun ora iso to, mergo wong ora bayar napa? Pajak. Iki wong desa gremeng. Jembatan elek gremeng, listrik mati gremeng. Iki kon bayar gak gel. Carane nyolong buat yo pinter deh. Dadi diarani lugu, carane nyolong buat listrik ya kok pinter. Diarani pinter, dia rada buta huruf. Iku ngadepi wong desa wae napa? Iku cerita ngoten niku kuno, mulai zaman Nabi Muhammad sampai Abu Bakar sampai zaman. Jadi menertibkan wong desa niku kan. Akhirnya kata ulama-ulama yang berjuang di desa putus asa. Ulama ini dia perubahan di desa gak dinyali kok. Akhirnya umumnya dia melok, mereka resiko tenan, jeneng tenan. Kowe latihan dadi kiai ning desa, diundang tangga merateko jeneng tenan. Padahal iku undangan pribadi, kadang wektune ora tepat. Misale undangan jam 09.00 Senin. Ya ora urusan. Dal jam 09.00 Senin sing PNS yo ning kantor, sing saiki kiai saiki rata-rata sibuk. Kowe undangan jam 5 sore ta. Rontok jam 8 bengi. Ora jam 09.00 awan resepsi. Senin bisa. Enggak mau tahu deh nek pokoke kepingine duwe resepsi jam Senin jam 09.00. Tanggane ra teko PNS yo dineng tangga diundang ra teko. Ora urusan iku guru SD sebagai pos, pokoke ra teko dianggap tangga diundang ora teko. Padahal salah dhewe gawe duwe acara kok 09.00 jam 09.00 dina napa? Senin. Ora peduli dek nek kepentingane wong liya iku jam aktif, jam kantor, jam. Lah nek desa-desa resepsi ya jam 10 awan. Dinane ya ora tanggal libur. Ora teko korban sampe. Kiai nek tak kados kula, nek kula biasa. Buan kula, kok ada cara ora bener ya ora teko. Sesuai kaku ati ngadepi kula dari walian. Timbang kula anut kalah malah gremeng ada ben mereka sing gremeng. Kulo ini di pengalaman, kulo ini cerita pas ngaji akad sonten kulo ini bapak wafat itu 2005. Ini 2005. Nah, biasanya teng desa-desa itu ora mesti wonten tahlil. Riyen teng narukan teng desa kulo tahlil barisa. Sekira kulo tani bar maghrib. Kulo pertama ngi barisa diundang ora teko. Kulo nang barisa gadah istiqomah mucal tafsir teng pondok kulo. Ngomong nek tak lati. Kesuwen diundang ora teko. Aku wis ngomong, anggere kowe barisa gak teko ngaji. Terus saya ngalah undangan bar maghrib. Tak ada mau nak bar maghrib. Bar maghrib setengah itu bar maghrib jam itu kurang seperempat itu. Napa bar? Jam 6 seperempat. Gitu jam 6 seperempat. Kalau jam 6 seperempat tak keteko tenan. Ngomong sering suci. Kulo niku sampai 3 kali niku ngenteni seperempat jam. Kulo sing pertama teko. Sesuai tiang-tiang lu. Biasanya kiai tekan iburi. Enggak aku seneng ngarep, pokoknya aku muni jam 6 seperempat gen temen apa. Sesuai orang tuh gremeng karena kan jam 6 seperempat harus dimulai. Saya mulai tenan. Mengkulo kiai ini mesti megang kendali. Pak. Sesuai itu marine kula amuk.
Pulau mboten percaya, nak sampean tiang lugu kabeh ora percaya. Kalau sampean mau ke Jakarta, di desa saya itu kalau mau ke Jakarta beli tiket bis malam itu di Lasem. Itu kalau tiket jam 4 sore, itu jam 3 wis nenggone agen. Jadi sampean lugu ya kok wedi terlambat. Kok wedi kelangan duit yang sudah bayar tiket. Dan tetangga saya juga banyak yang kerja di Malaysia itu kalau misalnya beli tiket pesawat jam 4, jam 3 juga sudah check-in. Kenapa? Kalau urusan agama selalu kalian terlambat. Tapi nak urusan tiket gak tahu Jari lugu nak urusan duit roh, urusan tiket roh. Tapi nak urusan agama juga kalah-kalahan. Kemudian pangeran kalah be tiket ya. Sesuai sadar. Jadi saat ini jabatan terlambat. Swasungkan sing tahlil Gus Ba, jare Gus Ba agama ora oleh kalah be tiket bis. Kalau pulau ngaji teng Bojonegoro teng mriki itu tidak mau saya terlambat. Karena kalau ditoleransi, itu nanti masyarakat jadi kriminal. Biasa agama digo kalah-kalah. Ngaji saya naik, mereka terlambat seperempat jam rapopo, kiai ini rapopo. Hal yang sama tidak dilakukan saat kita beli tiket untuk pesawat untuk bis. Kita mesti gelem ngenteni setengah jam sebelum keberangkatan. Kenapa dalam hal ngaji tidak malah terlambat? Saya tidak mau sebagai seorang kiai, sebagai ulama tersinggung. Aturan gini ini menyinggung agama. Kalau sebagai kiai prosedur sabar yang telu. Dan ini alhamdulillah sudah nurut. Udah jam 5 seperempat kan udah contoh kota. Ini kalau mulai tenan. Itu bukti tenan apa kalau? Tapi kalau lebih konsisten kalau itu contoh. Sebetulnya ya bisa dididik. Tapi ya kiainya kudu sabar, ya kudu tahu salah paham barang, tahu ngalami mata-mata apa? Salah. Ya kan jadi Nabi ngalami ngoten iku. Abu Bakar nggih ngalami ngoten iku. Sayyidina Umar nggih ngalami. Tapi banyak kiai-kiai yang enggak kuat ngadepi wong desa. Itu tuh gampang resepsi nganti saat ini. Soalnya kiai desa itu jaminan ngajine priapai. Kalau bisa ada acara ngawur, kiai ini wedi dinding tanggane tetap teko. Padahal kadang undangannya pas jam ngaji. Aku lho mboten. Nah, kula rada nekat, sampean ora sanut sama jatuh tenan. Nah, kula rada nekat. Masalah ngene ora. Gak teko. Mboten teko kula sebuti Gus. Ya nek sampean anut aku metu kuwi aku teko. Nah, aku pun anut sampean sing digawe sampean, sing dikarep sampean. Gila Gus, jenengan saged kapan? Tak jam aku ora ngaji jam sak menit sampai jam ini. Harus dilatih. Kalau enggak ya agak karu-karuan. Saya alhamdulillah di desa saya itu kalau tahlilan bermaghrib. Karena bermaghrib memang saya ada ngaji. Nggih tepat waktu. Terus kalau balik malah cerita. Revolusi Ali dan Muawiyah ini balik cerita malah. Itu juga karena kelompoknya Muawiyah itu memanfaatkan wong-wong desa. Wong desa itu jadi duwe pandang nak sing layak jadi presiden wa anake napa presiden. Ali bin Abi Thalib, Muawiyah bin Abi Sufyan. Abi Sufyan sedurunge presiden Mekah. Mulane orang desa-desa layak Abi Sufyan timbang Sayyidina. Akhirnya revolusi menang didukung ngomong desa. Akhirnya jadi Bani Umayyah. Nanti saniki. Paham gitu. Terus ini bin sampean jadi pengalaman bahwa sebetulnya ada ayat sing ngritik tradisi-tradisi wong desa itu disebut ning Quran wa ajdaru alla ya'lamu hududama anzalallahu napa ala rasuli. Wong-wong paling layak untuk ora roh aturan-aturan sing mestine diterapno Allah lan para napa rasul. Kados pengajian teng desa-desa kok repot. Kula nu sering gitu. Mboten ngritik kula nu masjid ya pengajian narik ning gone rumah per rumah ana sing urun 10.000 nek kumpul dadi sitok disangono kiai ini 500.000 kiai sing nate sing diundang ya tau ngritik panitiane bedino sambat pengajian kok lara kabeh ora narik sing urun ya sambat panitiane tukang narik ya sambat kiai ini ya sambat mergo ning masjid anane mau gedang goreng sutok ambek jajan dibungkusi ning plastik kresek ya sambat. Loh tapi ya tetap podo sambate ya jalan puluhan tahun ya jalan ora dievaluasi. Tapi ya sambat terus. Tapi ya jalan. Lho mung wong terpelajar nak wis sambat itu kan dievaluasi. Gimana cari format yang lebih baik. Cak nom-nom kon nari per rumah ya sambat. Sing urun ya sambat. Kiai ini yang mergo dhuwit pas-pasan rapati dihormati ning masjid.
Terus jajan dibungkusi plastik kilonan itu apa? Tapi ya jalan terus. Lho kula nyaran teng desa kula pengajian teng masjid ra teko do grembeng. Tahun kedua ya mboten teko. Ya do grembeng. Terus tahun ketiga mal tangan-tangan bener Gus gak repot. Nggih gara-gara ngoten. Kalau kita menyoal kiai diundang pengajian kok ora teko wae, diundang pengajian ora teko. Tapi yo wong-wong kudu sadar. Nak pengajian kok repote ngono terus piye hukume gitu. Wong ngaji ora usah repot ngene yo bar. Teko kiai ini mulang bari kempleper. Terus bungkusi gedang goreng ambek kerupuk sitok ning gone plastik. Tae di plastik ya tambah repot. Mugo ora usah ngono ndak piye. Ngene iki kula omong. Aku ora gedhe pengajian, mugo pengajian ora usah ngono ndak piye to. Yo sakjane jadi yo mari repot. Yo piye ora mari repot. Akhirnya saiki maklumin. Sing biasa teko tetep teko, sing biasa ora teko kula tetep ora teko, tapi pun mboten dikritik pun do paham mergo iki wae rada nekat wae dadi kiai rada nekat. Enak cara kula repot ge. Artinya tidak ada evaluasi, memang adatnya tidak ada apa? Sing canome tukang narik teng masjid, untung desa putih mawon nggih mboten. Saiki pancen sawangane terkumpul 1 juta kanggo bicara kiai mbek apa. Tapi asal usulin. Canom loro perawan kon narik utawa canom loro pemuda kon narik. Sing narik yo gremeng. Kon narik sak desa iku untuk yo kakuati. Sing ditarik yo gremeng. Lagi ini yo gremeng kemarin nang masjid juga jajan apa nang piringe wis lubu-lubu ngono iku. Sampai ta yo kadang goleng barang. Wis ngono jajane bungkusan kualitas jajane wong alam. Hati akhirnya iya ini yo gremeng, panitiane kenapa? Gremeng, sing ditarik yo gremeng. Tapi ngono iku yo berjalan puluhan tahun. Yo tiap jalan ya ape gremeng. Iya gitu, dalam nyikapi. Misalnya ya rasa kaget. Kulo niku mboten nanti pengajian nggih mboten. Jadi biasa mawon, tapi kon darani sunat ta ibadah nggih mboten purun kula pokoke. Jadi biasa mawon. Lalu delalah nate kejadian niku. Kiai sing diundang niku termasuk kiai terkenal. Lah niku riyen nanti ngaji kula. Pertama pidato cerita. Kula yakin nak Gus Bani mboten ra, Gus Bani guru kula. Mulai riyen darani nak ngeten iki mboten penting. Akhirnya saat ini rubah, tonggo-tonggo kula dusukan. Ya yo sing diundang wae sing dihormati Gus Bani. Mergo sing pertama pidato kula yakin Gus Bani mboten ra. Nggih kula nyuwun sepuro mergo kula termasuk napa melanggar adat yang digendaki beliau. Bukan apa-apa, kalau seneng dong, mbak pengajian, mbak syiar seneng. Tapi cobalah formatnya itu diatur yang lebih mudah. Ada kalau ngaji itu tidak gampang. Kayak ini teko ngaji baru mulai selesai. Rasa ono jajan apa? Dibungkusi, distaplesi, paham? Terus yang gurih rakyat cuman bengok-bengok barang. Tiba, wah repot dong. Piye ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mulon bolak-balik matur. Piye wae ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra, bahwa Allah menghendaki mudah, wala yuridu bikumul usra. Allah tidak menghendaki susah. Jualan sak kuwamar, variasine macam-macam. Iku lagi bagi komposisine telu wis bingung. Iki nak loro kakean, nak mergo ana loro gede-gede. Ana telu cilik iku piye oleh kok bilasekno piye? Wong jajan sak kamar ku sangka sumbangan masyarakat bentuke macam iku sing bungkus tok kaku ati, napa? Iku lak repot tok. Tak kasih bareng dibagi sing mburi rong tok bengok-bengok. Akhire ra keduman yo grem. Paham ini cerita betapa Quran itu cerita wa addaru Allah ya'lamu hududama anzalallah ala rasul. Banyak adat-adat yang sebetulnya bertentangan dengan aturan yang sudah digariskan Allah. Termasuk adat efisiensi waktu. Wong kiye wis sepuh umure swidak tahun 70 tahun, wis darah tinggi bahasa murad, pidato ning duwe iso. Sambutan biasanya sambutan ketua panitia, sambutan takmir masjid, sambutan aparat desa. Wis sambutane 5 bapiro. Kiye wis pas untuk setengah rolas. Wis nuno anggo patok kon pidato setengah rolas bengi. Jadi ini sambat, so ngamus dalu-dalu kok berhutang. Panitia ini sambat. Mereka rapati badi tekor.
Masyarakat itu sambat, tapi yo jalan terus puluhan tahun. Lha sing paling repot tadi. Lalu kalau bingung ngadepi adat ngeten niku. Mbok kritik yo ngene iku. Mesti kritik ora sama liya ora sanane Gus Bal. Panitiane dhewe takoki yo gremeng. Ki ini sing diundang nggih grem. Tapi yo kok jalan terus. Itu misteri Tuhan. Tapi kalau mau cerita itu tahu dibahas. Secara prosedural itu nanti dibahas fenomena ngoten iki. Nggih. Secara umum nanti napa dibahas. Mun kula terus niki mulai surat tobat yang mulai ringan-ringan niki. Saat ini terangno masalah sahabat-sahabat pilihan iki. Wasabiqunal awwalun. Utawi pira-pira sahabat sing dhisik-dhisik kabeh al-awwaluna kang awal-awal kabeh. Minal muhajirina sing pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansori lan sahabat ansor. Wa hum utawi asabiqun minal muhajirin wal ansor. Iku man iku wong saida kang nyekseni sapa man badran ing perang Badar. Au jami'u sahabat utawa mereka wis kabehane sahabat. Waladina lan wong akeh tabau kang anut sapa ladina gum ing para sahabat la yaumil kiamat fi isanin kelan apik fil amal ing dalam amal. Radhiyallahu anhum wa radwan. Radhiyallahu radhiyang ridani sapa Allah wa anhum sangi asabiqun al awalun bi taati kelawan taat ning Allah. Wa radulan ridho sapa sahabat andu sangi Allah bisa babi iklan ganjaran Allah. Wa adalanya diana sapa Allah lagu maring para sahabat jannate ning pira-pira swarga. Tajri ingkang lumaku tahtaha ing isore jannat apa lan haru apa pira-pira sungai. Wa fi qiraatin bi ziyadatin min berarti tajri min tahtihal anhar. Khalidina hale langgeng kabeh ing dalam jannah abadan ing dalam selawat. Dari kau temu kono-kono kabeh al-fauzul azim iku kebejaran sing aku. Ini balik cerita munafik. Jadi surat Tobat itu surat spesial tentang menghujat wong munafik. Tahu cerita wong apik sitok wae terus mau sitok tok. Wasabiqunal awalun sak ayat. Sakniki diterusno ayat munafik malih. Wa mimman khawlakum minal a'rabi napa munafiqun. Wa mimman lan iku setengah saking wong khawlakum kang ana keliling sira kabeh Muhammad ya ahlal Madinah. Minal a'rab balik neh. Ning pira-pira wong sing desa. Munafiqun utahe pira-pira wong desa sing duwe adat apa munafik. Ka aslam kaya dene qabila aslam wa asja wa kifar. Wa min ahlil Madinati lan iku setengah saking penduduk kota munafikuna ya ana pira-pira munafik edon kelan maneh. Maradu padha dlurung sapa ahlul Madinah alam nifak ing atase kemunafikan. Jadi wa persis ngaji kula wau. Niku ngono tenan. Revolusi utawi kepincangan sosial itu mesti dimulai saka wong desa sing dikoordinasi wong setengah kota. Niku ngono tenan. Kados ayat niki, wa mimman khawlakum minal a'rabi munafiqun tapi wa min ahlil Madinati maradu alam nifak. Orang-orang pedalaman Aceh niku diprovokasi supaya anti NKRI karena Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Tapi sing roh sejarah iku ora wong-wong kota, kados Hasan Tiro sing manggen teng Swedia. Teng desa-desa sakniki ngoten iki. Kula nu ngalami tenan, kula nu di pondok, guru kula di pondok, babah kula di pondok. Niku tangga-tangga desa sing ora pati salat, sing ora pati yo Islam tapi ora pati salat, yo kadang-kadang salat. Mesti kegiatannya nak sing kios-kios cilik ngenyek kiai utawa ngenyek Pak Kaji. Tak takoki, sampeyan nak kulaan teng pundi? Ya ning Cina wis kulaan ning kaji ku angel. Wis angel diutangi ra oleh. Nak Cina ora apik, wis murah oleh diutang. Sementara tokoh-tokoh masyarakat mulai ingin menanamkan SDM mandiri, dia supaya masyarakat gak bergantung Cina. Wong Islam saling bahu membahu ben memperkuat Ini wong desa enak wae, Pak Kaji medhit-medhit Cinane lomo ya kula. Artinya tatanan yang tidak sehat itu pasti ada unsur kotanya. Jadi wong Cina tening kota, provokasi wong desa nak kulaan dekne luwih murah timbang kulaan Pak Kaji. Paham? Revolusi LSM nggih ngoten. Orang kota itu butuh demo, butuh jumlah uang. Golek ning kota Kakuati. Order ya, aku kirimi 3 truk kan, Bu. Sing di order papat ning desa. Pesen demo dari mung order. Aku pesen yo kok 3 truk. Ya dikirimi. Ya ora paham sing teko 3 truk demo apa ya ora paham. Sesuai order. Artinya mulai dulu ono koalisi wong kota be wong desa. Tapi urusannya udah urusan barangnya.
Nek keso pengajian penake ki ngoten, order mawon. Kok kirimi yo jamaah kok ngono tong truk ben ketok heboh pengajiane. Bar saiki padha. Iku terus kaya LSM gerakno dhe. Lho cerita ngoten niku wis kuno. Ya napa mon ku? Akhirnya apa? Sekarang orang-orang kampung, wong desa-desa, niku ngerti ekonomi. Mergo diwarai Cina sing kota. Akhirnya mereka jadi tangan kanane wong Cina. Kayak kasus teng Temanggung. Jadi wong lagi musim napa? Musim tanam cengkeh utawa musim tanam napa tembakau diutangi Cina. Wae panen ya didol Cina. Wis ngono wong desa-desa le muni, lha utang Pak Kaji ora oleh. Dadi wis urusan ekonomi bela Cina jek ngenyak Pak Kaji. Iki soal ngoten. Akhirnya masyarakat wis rapati hormat ambek Pak Kaji, ambek Pak Kiai. Mergo ekonomi ini bergantung di kandhanane sangat. Apa nak ngaji wareg malah ke wareg. Angel kadang. Lho boten iki cerita, ini mumpung bakat nih, ben kita sebagai wong desa nu belajar. Nak menawa kita masuk wong desa sing wa minal a'rab mayyumiru billah wal yaumil akhir wa yattabilu ma yunfiqu qurbatin indallah wa shalawatir rasul. Jadi mau ayat tentang wong desa ya dikritik 2 ayat, dilem sak ayat, saiki dibaleni meneh dikritik meneh berarti wa mimman haulakum minal a'rab munafiqun wa min ahlil madinati maraju alam nih. Tapi selalu ada napa nggih garis sinkron, garis lurus antarane wong desa mek wong kota. Pasti ada yang merokokasi. Ini yang jadi masalah itu pasti ada yang merokok. Yaitu 1-2 orang kota yang terpelajar merokokasi psikologinya wong desa. Ini kerusuhan teng Tuban anarkis itu gara-gara pendukung calon tidak jadi penak wae. Lewat timnya terus pesen 3 truk tiap desa 3 truk ping sak Tuban wis kakuati tenan. Makanya nih semoga pihak keamanan itu tahu peta-peta ini itu memang ngeri betul. Kalau revolusi begini itu ngeri betul. Urusan apa saja, entah itu sosial kultural, kayak utang Pak Kaji ora oleh, sing oleh di. Urusan cengkeh dhewe, sing butuh duit dhewe. Kok saiki nglibatno Cina. Nglibatno Cina tok ora apa-apa dari segi ekonomi. Tapi terusane utang Pak Kaji ora. Pak Kaji digowo-gowo, Pak Kaji ora apa-apa. Disangkut-sangkut. Lha utang ra oleh ana salusule, pancen utang ora tau bayar, urusane ora tau dipikir. Salah dekne dhewe ora tau napa dipikir. Paham ini masalah-masalah sing pun nanti dibahas. Ini mulai iki diterangaken wa mim man khawlakum minal a'rab munafiqun wa min ahlil kitab madinati maradun apa? Ya cuma ya alhamdulillah kok munafik kita orang anti urusan agama ngoten mawon. Orang anti urusan apa? Agama. Mana saat ini calon-calon presiden, cek bupati, gubernur, ora iso ditebak. Mbok populer sundel langit, suarane wong ngarit, wong ngangon nek dituku. Dene ora butuh nganggo rapot karire pemimpin iku reputasine ora urusan. Pokoke sing ngeke. Sing ngeke. Entah kula nak pilihan bupati tak tak milih sapa, Pak? Itu sing bayar terus. Lah nek bayar kabeh, ya milih sing akeh. Penak gak beban. Gak kuwatir dosa, Pak. Wong gede-gede duwe wis akeh kene entuk duwe benda ana ngene iki. Penak jawabane cerdas ra lugu, lak mun duwe wis ora lugu. Repot. Barani lugu, pintere ra karuan urusan perhitungan duwe nu cerdas. Termasuk polaan ning dina dari negara Pak Kaji ora oh. Semua alam gum kotis pura pengerah begitu mati sampeyan. Monggo badine toko yo diundang mana kipan cuman wedhuse sampeyan timbangan itu. Mbok kriting kok sampean doyani wae. Semua gum kotis pura napa? Wasamaru laju maroti padha dulurung sapa ahli Madinah ala nifaq ngatasi kemunafikan. Laju tegese padha dulurung sapa ahli Madinah fi ing dalam kemunafikan. Wasamaru lan terus sapa ahli Madinah. La ta'lamuhum lho sak Kanjeng Nabi mawon dikomentari Quran la ta'lamuhum. Kang ora ngerti sira Muhammad hum ing fenomena niki mesti hum ing munafike wong desa sing bersekutu mbek munafike wong kota iku sak nabi kon gak pirsa. Mergo sawangane lugu ora apa-apa tapi pintere ra karuan. Khitabun ta iki dawuh khitab lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu na'lamuhum ketika ada pengira.
Nahnu ta ingsun Allah nak alamu ngerti ingsun gum ing niku munafikul Madinah sing bersekutu mbek munafikul Arab nggih munafikul Madinah sing bersekutu mbek munafikul Arab sanu adzibuhum marratan sanu adzibu bakal nyiksa sapa ingsun gum ing ikilah munafik munafikul Madinah sing bersekutu kalian munafikul Arab marratan ini kelawan rong ambalan bil fadhihati kelawan kewelah maksude nggih kewelah ino awil qatli utawa den pateni fit dunya ing dalam dunya wa adzabil qabri lan siksane kubur sumayraduna mongko nuli den balekno kabeh fil akhirat ing dalam akhirat ila adzabil maring siksa adimin kan gedhe wa ta'adzabun azim kan narun roko wa qaruna atarafu bi dzunubihim wa qaumun akhirun utawi sebagian wong-wong ana kelompok sing liya mutadawun Itarafu kang padha ngaku sapa kaum akhirun bidunu bihim lan dosa-dosane kaum akhirun. Minat takhallufi saking ngari. Ya minat takhallufi saking ngari. Utawi dawuh itarafu bidunu bihim nak tuhu dadi naate dawuh akhirun. Wal khabaru te khabari kholatu amalan sholihan. Kholatu padha nyampur sapa kaum akhirun amalan ing amal sholihan ingkang saleh. Wa te amal saleh iku jihadhum iku jihate wong akeh qabla dalika dirunge mengkono-mengkono nifak. Awi tira buhum to pengakuane wong akeh bidurubim lan dosane wong akeh awiru dalika utawa saliyane mengkono-mengkono kabeh wa akhara sayi'a lan sebagian ngamal ku elek wa te akhir sing sayi'a yu takhalluf ngarine wong akeh ngari sangka jihad asawu ayatu fa alaihim asa menawa-menawa sapa Allah iku ayatu bentono badi sapa wa alaihi ing atase akhirin innahu hasatamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase Nazala tumurun apa ikilah ayat si Abi Lubaba wa jama'atin. Autaku padha nyancang sapa Abu Lubaba lan jamaah kelompok anfusahum. Ing pira-pira awak-awake Abu Lubaba lan jamaah. Fi sawaril masjid ing dalam pager-pager masjid utawa tiang-tiang masjid. Lama balago semangsane tumekagum ing munafikin apa ma perkara nazala kang tumurun apa ma fil mutakhallifin ing dalam wong sing ngari-ngari sangka jihad. Pahala pulan padha sumpah sapa ngakeh. Sumpahe ngene. La yukhillahum illan nabi ora bakal ngudari ing wong akeh sapa ilan nabi kecuali kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fahallahu mongko ngudari sapa nabi hum ing Abu Lubaba lan jamaah lama najala semangsane tumurun apa dawuh khus min amwalihim khud ngalapo sira Muhammad min amwalihim sang pira-pira dunyane wong-wong desa wae nek kepen tobat syaraté kok kudu sedekah sedekah ing sedekah tutahhiruhum kang iso nyucekno apa sedekah hum ing a'rab wong desa sing keliru wae. Watu zaki himlan iso berseno apa sedekah hum ing Arab. Watu zaki lan berseno sira Muhammad him ing Arab dia lan sedekah. Min dulu bihim saking dosa-dosane Arab. Fa qadam ngalap sapa nabi sudusa amwalihim ing sepertelune donya-donyane wong Arab. Kakean. Acara iki mbok lakoni ning Indonesia bubar tenan. Wong nak dosa nak salah niku kafaroe nyedekahno sepertiga napa dunya wah bubar tenan wa sedekah lan sedekah sapa nabi dia kelawan ikilah ampal wa shollilan dongakno sira Muhammad alaihi ing atase wong Arab ut tegese dongakno sira lan maring Arab inna sholataka sakanun inna sholataka sak temne donga sira Muhammad sakanun dadi rahmat lakum kedhi Arab wa kira lan den dawono tumakninatun dadi ketenangan dika budi taubati kelawan nampa taubate Arab wa udawa salu endas sing pirsa alimun salu endas sing krungu alimun endas sing pirsa alam ya alamu ora ngerti sapa ngake ana wae satemene Allah wa ya Allah iku yakbalu nampa sapa Allah atau bata ing kubatan ibadi sing pira-pira kawulan Allah wa ya kudulan ngalap sapa Allah yakbalu tegese ngalap sapa Allah as-sedekah ing pira-pira sedekah wa ana wa lan ing satemene Allah wa ya Allah iku at-tawwab iku zat sing akeh nampane tobat ala ibadi ing atase kawulan Allah dikabuli taubatihim kelawan nampa ning tobaté wong akeh arrohimu kang akeh welasi bihim kelawan ibad wal istifamu istifam li takrir kana nepetno hukum wal qasdu tujuan bi iklan ikla istifam utahi juru iku ndorong wong akeh gerakno wong akeh tahjid ndorong wong akeh to gerakno wong akeh ila taubat marang tobat wasodaqah lan sedekah wa kulan utawa sira lagu maring arab awin nas utawa maring manusa malu nglakoni sira kabeh maksud ing apa wae sing karep sira kabeh saya romo mongko bakal mirsani sapa Allah wa amalat mengamal sira kabeh wa rasulullah lan utusane Allah wal mukminuna lan pira-pira wong mukmin
Wa saturaduna lan bakal den balekna sira kabeh bilbati lan ba'd. Ila alimul ghaibi maring zat sing pirsa alam gaib syahadati lan alam syahadat. Allah iki tegese Allah kaya nabi monggo nyritakno sapa Allah kumeng sira kabeh. Dima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh ijazi kum tegese males sapa Allah kumeng sira kabeh bihi lan makuntum tak malu. Wa qaruna te kelompok liya menal mutakhallifin mahangi wong sing kari kabeh umur jauna iku den balekno kabeh bilham jadi murjauna wa tarkihi lan tinggal hamzah kados kira kita wa qaruna murjauna li amrillah. Bagian qiraah murjauna li amrillah. Maring keputusane Allah fihim ing dalam akhir. Bima lan perkara ya sak kang ngersakno sapa imma. Imma yu'adzibuhum. Ana kalane nyiksa sapa Allah hum ing a'rab utawa munafikun bi ayumi tahu. Gambare arep ento maringi mati sapa Allah ing munafik bila taubaten lan tanpa tobat. Wa imma yatubu alaihi. Lan ana kalane nobati sapa Allah alaihi ing atase munafikin. Wa Allahu ta'ala wa alimun dating pirsa fi khalqi iklan makhluk Allah hakimun dating bijak. Fi sun'ihi ing dalem tindak lampahi Allah bihim kelawan ikilah wa akharuna murjauna li amrillah. Wa hum as-salasatul atun. Wa hum tawi wong akhir niku asala satu wong telu al-atuna kang bakal teko kabeh badu sawise ikilah dawuh. Rupane Murarah bin Rabi, wa Ka'b bin Malik, wa Hilal bin Umayyah. Taselaku padha ngari sapa ngakeh kaslan krana aras-arasen wa melan lan krana condong ilat dak ati maring santai ning keluarga dak anu apa pengen santai-santai. Lan ifakon ora kok krana mental kemunafikan. Walam ya'tadziru lan ora njaluk udzur sapa wong akeh ilan nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kagirihin kaya liyane wong akeh. Fawa ka mongko kandhek apa amru perkara wong akeh khamsina lailatan ing 50 dina. Wa hajarahum lan napa ngeneng gum ing salasa ngeneng boten ditakoki. Sapa anak menungso hatta nazalat sing tumurun apa taubatuhum. Apa tobaté wong akeh badhe sawise iki. Lan iki sebagai penutup tentang wong munafik. Dados wonten ulama sing berpendapat niki rumakno. Menurut ahli Quran niku wonten sing berpendapat surat tobat itu dari awal gak sunat bismillah. Pertengahan ya ora sunat, tapi menak mulai sepertiga terakhir niku pun mulai sunat. Ada yang berpendapat demikian karena mulai sepertiga terakhir pangeran wis mulai lunak. Wis mulai napa? Lunak. Cara dukane pangeran wis rada lunak. Termasuk lunake pangeran nak ana wong salah tapi ana apike. Niku ana tenan. Nak ana wong salah tapi ana napa? Ati. Ciri utama wong salah apik ku sitok cara pangeran. Pokoke gelem donyane kalem. Gelem sedekah. Aja mau istighfar tok ambek nangis tapi ra gelem napa? Sedekah. Ora modal, ora napa? Sebab itu ciri utama Allah nobati niku mesti liwat sedekah. Khud min amali napa? Sedekah. Niki kula tak crito ya. Ngendikane Imam Ghazali teng Ihya terus sing aran kitab Hikam, hampir semua ulama itu ijma. Ngamal sing mesti ditampa pangeran mung sitok sedekah. Iku ra butuh niat. Penak salat ra butuh niat butuh Islam. Nah, sedekah boten wong kafir ditampa karo pangeran. Bajingan nggih ditampa. Paham ya? Sebab itu ciri utama tobat iku mesti dimulai mbek kafarah. Kafarah iku mesti bentuke sedekah. Niku saking ekstrimnya, yes, niki kalau cerita, saking ekstrimnya. Niku wonten cerita tentang hadis sahih ini yang liwat hadis dulu. Ada seorang perempuan lonte pezina. Dia niku badhe zina, badhe kerja sebagai profesi zina. Niku mlaku-mlaku ngerti asuh, hanya seekor anjing. Niku dilatih pasir. Terus bocah lonte iku sadar, saya paling asuh iki niku ngelak. Dia medun panjen ngomong nakal. Dekne medun menjen tak wedok iku nak wong nakal agak pati priyayi. Wong tak wedok iso medun sumur. Koyo. Mereka nak wong priyayi ora pati nekat. Niku dekne medun ning sumur njupukno banyu nganggo sepatune khuf. Khuf niku sepatune Cak Putri ora kena ada banyu sepatu sing khuf. Sing bentuk sepatu napa? Kados sepatu ket ngoten niku. Dijupuk diombekno asu. Niku pangeran matur nuwun. Ana wong sing nulungi kawulane pangeran rupane asu. Niku nabi di era itu dikei wahyu. Cawe itu tak sepuro. Karo kain rumah tasu. Dene ditobati pangeran akhire diparingi napa? Tuh. Wonten malih cerita teng kitab-kitab niki sing tenggene alam rohani luwih ekstrem meneh. Wonten seorang ulama.
niku turu tenggene Masjid Haram. Walhasil dene ulama wali ngipi ketemu Rasulullah. Mbak Kanjeng Nabi domong, dia mau desa iki, misale kowe mau desa Beduan. Salamku ning wong iki. Warang dipuarani jebule wong iku gendho, raja sugih, gendho. Saking gendhone niku anake wedok ayu dirabi dhewe. Mergo dekne iku wong sugih, raja. Anake wayu. Lah yo anakku ku ayu sing rumah aku dirasakno wong liya, goblok tapi ya. Dene perhitungane yo. Walhasil anake iku dirabi dhewe. Suatu saat pas hari bulan madu, pas malam pengantin, dekne iku ngerti rondo sing betul ublek, betul apa? Ublek lampu cilik nak sing ngangge botol lan ndara botol mriki. Teplon. Ade ku ora ana niku, nek ana sing ora ana iku nek ora ana kocone sing dhuwur. Sentir oh. Betul sentir. Betul sentir. Tiap badhe bersenggama niku ngerti tanggane sing betul sentir, diparani. Angger diparani adep-adepan mulai. Mungkin gang 10 menit balik malih. Diparani mulai meneh sampai 3 kali. Sesuk majusi iku nututi si rondo niku. Bareng ditututi. Niki cerita teng kitab lho. Ditututi niku. Ditakok. Kowe maksudmu piye? Cara bahasa kasar amen ganggu. Mergo pas malam pertama. Maksudmu piye? Cerita, ya majusi, aku dua anak cilik-cilik iki do nangis kelaparan. Aku nak eling anak-anakku kelaparan. Iku atiku iba, kepengin ngemis ning kowe. Tapi angger eling kowe iku majusi, saya seorang muslimah gak sido. Gamane nak eling anake mendorong dia ngemis. Tapi nak eling dekne sebagai muslimah njaluk ning wong kafir gak sido. Kemamangane sampai 3 kali. Akhirnya ketika majusi, wes dia ngomongin rasanya gonku. Akhirnya majusi ku mulai dupuk gandum, semua perlengkapan makanan, sak lauke, sak duwe diterodil. Kowe ngomong tak terno aku, diterod. Roh, wes ku salah satu ku ya ora tau kan kalau kabeh. Saking harune wong Yahudi mbok larang. Jadi cara wong Jawa ngono ora ngomong sing jelas. Bakso niku dene lu syukure ra karuan wong majusi, mergo iso ngamal. Ya ora sida ngumpuli anake. Sadar dene nek ning donya si ana wong sering sadar. Pagi dari kejadian niku wonten sing wali wau terus titip salam. Kula niku diutus Kanjeng Nabi nyambar salam teng jenengan. Niku dene nangis termasuk Islam. Lho nabimu iku hebat tenan. Ngaku ngamal apik pisan kok roh. Walhasil terus masuk Islam dene. Mergo dhewe gak kok nabiku kok hebat. Aku bener bisa gak apa. Akhirnya walhasil masuk Islam. Niku yo barokah sedek. Nah, teng sikam wonten cerita sing luwih ekstrem. Jadi wonten maling, ya maling. Mono wali pegawene wiridan. Soale dene iku wiridan. Moh dene golek pakanan, moh. Soale dene sumpah pikiran Gusti, mesti sing ngatur rezeki kula jenengan. Wiridan terus ora tau ikhtiar. Suatu saat dia wis lesu banget terus donga pengiran Gusti. Siapa saja yang ngasih makan saya saat ini sebagai kontrak kula mbek jenengan kudu mbok sepuro dosane. Delalah sing dina sing ngekek mangan maling. Ora ada ketemu maling, kon mangan ra gelem dipeksa. Ambe mau maling mak preman. Angger bak gelem mangan tak sudo, nyenyak wong dikai ra sombong. Waline yo ngerti, aku rai-rai preman, akhirnya dipangan. Padahal wis kontrak ibu pengiran begini juga sapa wis ngekeki mangan, muga-muga dosane napa? Tetep ngipi ke. Ngipi jare pengiran wong aku wis janji itu tak sepuro maling iku. Akhirnya apa no berarti maling iku baro kae ngekeki mangan wali ya hasil malingan. Makanya ngendikane ulama, belum ada amal yang mudah mendekatkan Allah kayak napa? Sedekah. Karena ndak butuh dari orang bener juga enggak butuh niat. Ya ora pati butuh bener teman-teman. Ini sama ikhlas ra ikhlas nek wong kelaparan mbok sekut manfaat. Wis ora ikhlas lah tetep manfaat bagi sing kei. Makanya ulama itu sepakat paling mudah ngamal itu lewat jalur napa? Sedekah. Karena sedekah itu tidak butuh prosedur yang jelimet. Mesti manfaat bagi yang diberi, napa? Manfaat.
Mulane wong munafik sing amale kadobalul lah iku potensi di sepuro, syaratnya sedekah. Khud min amwalihim sedekah. Jadi pertama mesti unsurin apa? Sedekah. Masih banyak cerita-cerita lagi tentang fadhailus sedekah. Termasuk sedekah teng kewan. Ya, teng napa? Kula nate cerita teng ngaji iki, teng dene Sarah Ihya sing dikarang Sayyid Az-Zabidi. Niku ada seorang wali yang hormat sekali sama Imam Ghazali. Wong kok pinter ngono. Sebagai pakar Islam, pakar jurisprudensi Islam. Terkenal wali pinter. Sehingga teman-temannya itu yakin Imam Ghazali mendapat kehormatan yang luar biasa dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika ngipi ke Imam Ghazali takok, "Ma akramaka rabbu." Betapa Allah mulyakno kowe, wong kok ngalime kok sampe. Ternyata Imam Ghazali mau cerita. Iya, aku ngalim ya dimulyakno pangeran, tapi mulia aku paling spesial. Sing dikenang Allah itu perkarane aku tahu ngarang kitab. Pas mangsiku tak angkat itu ora isih mesti penuh napa air mangsi, air napa pena. Pas iku ana lalat singgah terus diombe. Aku iku ya ora ngusah terus aku tengok-tengok. Ben lalat iku puas ngombe mangsi sing apit aku nulis. Sampai dekne napa wareg sampai dekne puas terus terbang lagi aku ngarang men. Jebule pangeran itu dimatur nuli peristiwa itu. Peristiwa ngombe napa? Lah. Masih banyak cerita-cerita lagi sebab itu sampai wonten ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kalau tak cerita malih menyangkut sifat kasih sayang. Terutama sing boten kekerasan. Sama tak ceritani ya. Nanti cari sendiri nih gone Hikam juz 2 ya. Hikam juz 2 kalau boten salah nomor 3, juz 2 nomor 3. Nah teng kitab kula nomor 3. Wonten muqaddimah Hikam sing nerangaken manit tola'a ala asroril ibad walam yatakhallaq bil akhlaq al-rabbaniyah atau al-ilahiyah kanat wabalan alaihi. Orang yang sudah kasab, sudah mukasyafah, kemudian tidak punya sifat kayak Tuhan dalam kasih sayang terhadap hamba-hambanya, maka layak dapat azab. Yang ngalami kasus niki, kula arani kasus niku malah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu nabi sing dingendikan Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal walhasil Nabi Ibrahim dijak teng alam malakut, dijak teng alam langit. Ketemu pangeran. Habis pangeran dijak mlaku-mlaku delok bumi, dadi keng alam langit dijak delok teng bumi. Ngerti pezina, cara sakniki ngerti kompleks prostitusi. Pangeran takok, "Him, cara kowe piye?" Bunuh saja ya Allah. Mereka makan rezekimu, hidup di bumimu, tapi maksiati jenengan. Pateni ya. Jadi pangeran, yo pateni ya. Baru ngerti wong mabuk, maling, gontok. Cara piye? Pateni mawon Gusti. Mangan rezekine jenengan, teng bumine jenengan, penggaweane bentuk. Pateni. Artinya tidak ada kasih sayang sama sekali. Padahal roh ya bisa niku mergo dijak mlaku-mlaku mbek pangeran. Suatu saat Nabi Ibrahim diperintah pangeran nyembelih anak. Sing jenenge sinten Ismail. Niki ruwono tenan. Dipikir ambek Ibrahim. Sing diarani dina tarwiyah, mergo isih dipikir. Diarani dina Arafah mergo Ibrahim wis yakin nek iku perintahe pangeran. Pas ape disembelih, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Pesone mandeg. Ditakoki mbek pangeran, "Him, lah kok mandek? Gusti, niki ahab samrotu fuadi, ini dua hati saya. Wa ahabul nas ilayya, niki wong paling kula seneng. Kok jenengan ngengken nyembelih?" Jadi pangeran. Lah kenapa? Lah wong paling kula seneng kok jenengan ngengken nyembelih. Jadi pangeran, kowe gak eling di malam kowe tak jak mlaku-mlaku. Iku anggere maksiat ra, mbok kon mateni tak turuti. Engko kematene tak boleh. Saiki kamu sing ngongkon ora langsung mbok turuti. Mergo niku anak kula kesayangan kula dari Allah. Aku luwih sayang kawulaku. Ngalahno sayangem ning anak. Fa inni talama ra'aituhum asina wa qad razaqtuhum ngendikane pengiran. Aku iku roh tenan wong iku maksiat. Rohku luwih suwe timbang kowe ngaku pangeran. Iku yo tak bela tak kei rezeki. Mergo tak anteni tobat.
tobat. Kowe roh pisan langsung kon mateni. Roh iku suwe aku sabar. Tak enteni tobat. Kowe roh pisan langsung kon mateni. Saiki kumane anak mateni. Mikir. Akhirnya digendi wedhus. Tapi mergo Ibrahim dianggap lurus mergo nate niat tenan nanti disembelih. Niki nyata kitab-kitab alam sama. Nabi Yakub niru ngono. Sampeyan delok teng tafsir ngene. Kenapa Nabi Yakub dipisahkan dengan Nabi Yusuf sebagai anak tersayangnya? Niku rata-rata ahli tafsir sepakat. Nabi Yakub niku nate nyembelih pedet anak sapi di depan ibuke. Mboke. Terus ibuke sapi ku ndonga ya Allah, aja sampai Yakub niku mati sedurunge ngalami kaya kula. Iku pisah mbek anak. Akhirnya disiksa pangeran Nabi Yakub pisah mbek sinten Nabi Yusuf. Mulane nang peke-peke diterangno ora oleh adol induk sapi ninggal anak ninggal mbok. Nggih to ngene peke kan dilarang albu sing memisahkan takrikul ummi wabniha. Jadi buat tenangsal misalnya adol pedet sing isih menyusui tanpa induknya atau menjual induknya tanpa anaknya. Karena ini memisahkan kasih sayang antara ibu dan sampai Nabi Yakub nate santai nyembelih anak sapi pedet ning ngarepe ibu. Nah, ini semenjak itu ada karangan-karangan misalnya tetap disembelih jangan di depannya dan sebagainya. Sampai begitu. Ini menunjukkan bahwa pentingnya rahmah al-ilahiyah, kasih sayang yang beretika. Sebab itu era Nabi Muhammad, teori-teori kasus Nabi Nuh yang maksud Nabi Ibrahim yang kasus teng alam malakut dirubah santen. Era Nabi Muhammad, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kalau ada pembunuhan di era Nabi Muhammad tuh dalam konteks perang. Karena dalam teori perang tentu kalau tidak bunuh dibunuh. Makanya kekerasan Nabi Muhammad mau nak perang saja. Ya, karena dalam perang tentu kalau tidak bunuh di luar itu bosan. Termasuk ketika malaikat Jibril nawari Nabi Muhammad, piye wong kafir Mekah tak pergi gunung. Jangan. Kalaupun mereka tidak iman, saya berharap anak turunnya mereka nopo iman. Akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Mulane pas beliau sepuh, cara melihat wong-wong nakal sing terkenal diceritakan Al-Qur'an, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wong sing anut kula nggih karuan golongan kula. Wa man asani sing duraka teng kula fa innaka ghafurur rahim, jenengan sepurane sing kathah. Karena Ibrahim pernah mengalami pengalaman spiritual di mana main nyuruh mata ini ternyata tidak sehat. Tidak napa? Tidak sehat. Disalahno pengen. Dan kalau bolak-balik matur tengah gini kita putih-putih. Kena rasa menguatal bocah kok berdike ngono ben ditabrak truk. Tapi nek nakal anak Gusti paling itu. Gale suwandri rada blodor. Wong ora ngergani Islam. Bocah kok blodor ora Islam. Tapi nek ditegur seneng. Gomgo di sepuro, penak. Intinya apa? Semua kebencian kita terhadap ahlul maksiat itu karena tidak ada hubungan apa-apa dengan kita. Coba kalau itu anak kita, pacar kita, teman kita, tentu kita ingin itu dimaaf. Berarti kebencian kita terhadap maksiat adalah kebencian yang sentimen subjektif. Sebenarnya sentimen subjektif. Nah, misalnya podo-podo wong zina nak wong liya sampean pasutno bentuk laknat. Coba kalau yang zina itu mungkin sepupu kamu atau keluarga kamu, tokoe dhewe mesti kumpul sepuro pangeran tukang sepuro. Nah wong liya sing zina dari ben disiksa, saiki kowe sing kecelakaan dari ben apa? Sepuro penak pangerane bruyutel lho. Dipek menangi napa? Lah ini cerita-cerita begini ngendikane Hikam, siapa yang sudah ke makom hakikat kok malah tidak punya sifat rahmaniyah, itu akan menjadi laknat. Jika terus kula niku mulane kula niku sampai ana sing kanca kula takon, Gus jenengan tiyang alim ngerti tak kok urusan apa jawabane kok sah. Salat keliru sah, salat rapate bener sah. Berkali-kali jawab sah. Ya yang maling keliru iso ditobati pangeran, nah wong awam salat. Sak keliru-kelirune wong awam salat iku keliru dalam salat, sing keliru-kelirune salat ku ndak piye ne, paling rukuke ra bener, sujude ra bener. Rukuke mesti bener, sujud mesti, tapi carane ra bener lah ya, carane ra bener itu gase kiai sing bina, iku salah kiai sing bina. Kowe wong nyalano awakmu kok ora gelem.
Kalau orang awam sholat salah, itu salah kiainya yang bina, bukan yang awam. Mau awam salah itu adone. Tapi kita jadi kiai radi metodologi caranya bener, itu kiai bodoh. Momennya di semangat orang ngesano batal loh, itu malah jenenge kriminal meneh. Kiai itu di semangat nyalano umat. Ngono umat tak kaya ora trimo. Nah ini karena itu tadi orang itu harus punya rahmah al-ilahi, ya kasih sayang berketuhanan. Meskipun gua ambek mau seekor lalat, nggih seekor napa? Kula nate cerita tengah sini iki, kula nu anggere badhe mangan dalu. Nu nak saputi ra kepen naruh terus. Nah kula nu tak larang bojo kula. Wong kedokok ning mburi dhek bengi iki ora ngarep aku mangan meneh. Ya itu tujuan kula nggih. Lumayan suwengi semut iso pesta. Wong ngamal ngono kok cek abote ra karuan. Mbok beno rusa iku semut iso pesta semua nggih. Lumayan. Sesuk lagi mbok resiki, lumayan iso pesta semua. Coro, semut dan sebagainya. Lho nggih, lah timbang kowe welas kewan nak sing kok ora aku tau malah kriminal. Ngrumat macan sedina daging 5 kilo, ngrumat herder. Nah niku boten rahmat arogan. Tanggane sing mlarat rata kei daging segar 5 kilo, meneh duwe rumatan atu herder. Sedina daging napa? 5 kilo. Pam global dari Malaysia. Nah, sampean ngepen ditobati pangeran carane gampang. Yang mesti gampang sedekah, karena ada harus prosedurnya, ada harus sulit. Bahkan dari seorang majusi, seorang kafir, seorang maling itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mergo manfaat tenan. Lan anggere cerita teng kitab wong nakal ditobati mesti faktornya apa sedekah. Termasuk lonte sing sedekah teng napa? Asu ditobati pangeran. Wong majusi sing sedekah teng rondo. Bahkan wonten cerita teng kitab-kitab ada seorang jadi wali itu gara-gara sedekah. Ceritanya ngeten, dia tuh mau haji, mau berangkat, haji riyen. Tenggalan ketemu Sarifah. Sarifah itu turunan Nabi dari perempuan. Sarifah namanya. Mau kemana sampean? Saya mau haji. Saya ini Sarifah, sudah beberapa hari anak saya tidak makan. Dari ini wong niku, yo duitku PKB, gue kasih, gue mangan. Gak bisa kasih dia mulai. Setelah itu dia ketemu sama temannya yang sudah haji. Nili, cara ini. Dari ini saniku, takut kalau mau hajek. Muka-muka kaji ditompo pangeran. Terus temannya yang haji ini balik. Wa anta takut kalau mau hajek. Muka-muka kaji ditompo. Dia ini sanggal. Aku raka kaji juga situ. Berkodurmu tak kena Sarifah. Jadi sopo kira kaji sau. Aku itu mulai tawaf ibadah. Mulai wukuf ning Arafah sampai tawaf ibadah sampai saat itu bareng gue. Orang-orang kan cerita ini kan udah ngomaten. Akhirnya dekne ngipi ketemu tadi ku malaikat diterangkan. Hei fulan, kamu itu memang tidak haji, tapi saya menciptakan malaikat ala suratika yang persis kamu. Dan dia menghajikan kamu sampai 70 tahun ke depan. Kebarokah duwe haji mbok kene wong kelaparan, bukan apa? Lalu kulo niku cerita niku sing termasuk plot itu. Kulo niku nate dikek yang lebih dari 2 kali kajian. Aku wong alim. Aku sampeyan kapan-kapan ya kaji. Iku gawe musala di wong akeh manfaat. Wong kaji aku tok. Terus potongan kaya aku ra kaji lampu swarga. Pokoke aku wong alim sing butuh sarana mendesak, sarana pendidikan. Banyak ulama-ulama yang memilih. Tapi haji tetap wajib, tetap wajib. Tapi kalau memang potensinya mendesak, misalnya ulama kan mendesak untuk sarana belajar mengajar, tentu harus didahulukan. Karena cerita Islam dimulai dari Iqra. Iqra itu artinya belajar. Lalu kalau sering debat nih. Kok jenengan kesannya tidak mensyariatkan orang haji itu? Haji itu mesti rukun Islam. Pasti kita melakukan dan pasti itu rukun Islam. Tapi yang sampean lupa, kaji dibahas Quran itu nak tahu saya periode berapa. Pertama Quran turun itu Iqra, wong kon maca kon belajar. Surat kedua ya ayyuhal mudatsir kum fa'anzir wong kon berju. Sampeyan kok kaji perkara ini DKBI kan. Gue sing jujur, padha jujur kan adil lah. Aku ya jujur sebagai ulama ngomong ngaji, wis sebagai KBI ngomong kaji, padha jujur aja enak. Nak saling menyerang malah ini tak terangno malah bener aku. Atau rasa diterangno kan malah ra ketara padha salah ya. Artinya adil. Ayat tentang belajar juga banyak. Ayat tentang sholat juga.
Meskipun kita juga adil ayat tentang haji ya ono lupa papat ya ono. Karena tentang haji itu hanya dibicarakan beberapa. Tapi nak tentang sholat, tentu sholat butuh masjid, butuh musola. Jika misalnya nggak ada pilihan antara biaya haji dengan biaya bikin sholat, musola misalnya, tentu kita dahulukan biaya bikin musola. Karena yang mendapat gelar tiang agama itu as-sholat imam berdin. Tentu kita sebagai ulama punya perhitungan. Misalnya gue yang desa daerah Abangan, terus konco kulo nu manggen teng pedalaman Tuban, teng dhuwur gunung. Takok lho. Gus kula kaji apa nggih masjid? Lah dhuwitmu piro? Nggih cukup gue kaji. Cangkemmu ya karuan nggih masjid. Ngono takok. Wis nate ngaji kula yo 6 tahun iki. Ngono kok takok. Sing tok gelar Imaduddin ku salat, nah masjid iku salat wong. Lah nek sampeyan udah tutir rapat kaji. Ya mesti iku swarga namanya niku. Asal mesti dadi lho, kok ora kaji ya mesti duwe kocar kadir. Karena kadang nggak ada pilihan, misalnya kalau dipakai masjid nggak jadi haji, kalau haji nggak jadi bikin. Nah kalau pilihannya bisa dua-duanya, dia monggo. Berkepanjangan masjid di urun kaji yang melok numpang, itu untuk loro-loro. Tapi rana sing duwe dhewe, kok penak nasibe. Paham? Jadi bahkan ada orang yang nanti diangkat jadi wali, dia baru kayak sedekah. Dan itu digantikan oleh malaikat sampai 70 tahun ke depan. Jadi dia malah aman. Apa kaji mau pisan, jadi kaji berkali. Rasulullah juga gitu sama sahabat. Dari kanjeng Nabi nanti ngendikan, ini kalau yang disebut dengan Quran, innama nut'imukum liwajillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Ini kalau wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Satu-satunya prestasi sing dialami para sahabat sing sampai disyukuri ini peristiwa sedekah. Abu Bakar itu gadah 3 roti. Sebagian ulama darani sing alami ini Abu Bakar gadah 3 potong roti. Pas badhe didahar mbek keluargane karena Abu Bakar istri dan anak. Mau pertama ayatnya apa? Innama nutimukum wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan. Pas sampai didahar ana miskin jaluk nyuwun sewu nyuwun roti. Ditakoki mbek Abu Bakar. Kira mangan pirang dina? Mpun kalih sinten. Jadi Abu Bakar kalau ada anak ringan awawan dewi lagi sedina. Mpun roti iku dikasihkan. Miskinan wa yatiman. Badhe didhahar malih wonten tiyang njaluk malih, wong yatim. Ditakoki ya Abu Bakar, kowe ra mangan pirang dina? 3 dina wah malah parah. Akhirnya dikekno malih. Terus kan tinggal 1 potong sing badhe didhahar Abu Bakar sak keluarga. Wonten tiyang ketiga jaluk. Mawon apa miskinan wa yatimam wa asira. Kowe sapa? Kula tawanan perang, kula nembe budak sing nembe dimerdekakan. Lagi ramalan pirang dina, 4 dina. Dikekno. Peristiwa itu nganti dadi asbabun nuzule ayat wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatimam wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtari. Fajazaahum wa. Niki nunjukaken peristiwa ngekeki mangan tangga, ngekeki mangan wong njaluk nganti dibakas Quran. Jadi bukan peristiwa besar kayak jihad bertaruh nyawa tapi cukup lewat peristiwa-peristiwa yang berbentuk sedekah. Jadi wonten ayat sing dadi kehormatane sahabat muk perkara napa sedekah. Sampai jadi ayat spesifik, ayat khusus tentang itu. Ini tiga ayat nama wayut imunat to'ama ala hubbihi miskinan wa yatimam wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtarira. Fajazaahum. Niki nunjukaken bahwa pola-pola kafarah atau amal yang mudah diterima Allah tetap dimulai sedekah. Termasuk wong munafik teng mriki syarat utamane napa khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli napa alaihi. Maksud syarat saya tobat kudu napa? Jadi lewat barokah ngaji niki kita akan tahu
Haji ki ngoten kula bolak-balik nyarano tiang-tiang sing haji. Haji kok cuma ngapalo dongane haji tok pas tawaf pas ini mboten. Oke lah itu dibaca. Tapi sampean harus ingat, termasuk satu paket dengan haji adalah wa'at imul qani awal mu'tar. Summal yabdu tafasalum wal yufu nuzur. Jadi ciri utama wong haji kudu it'amu ta'am. Ngene ku wayut napa wa'at imul baisal faqih. Wa'at imul qani awal mu'tar. Niku ayat-ayat sing ditekankan bagi mereka yang sedang haji. Jadi kudu ana unsur sedekah, walhasil kudu ana unsur napa? Sedekah. Lalu sampai disebut di Quran fa amal yatima fala taghar wa amatsa ila fala tanhar. Terus tenggene Quran apa? Fala tahamal aqobah wa ma adroka mal aqobah. Fakku napa? Raqobah. Terus saya seperti au it'amun fi yaumin dimat qobah atau it'am atau mengasih napa? Makan. Ngasih yang sama yang kelaparan. Mboten kok kita duwe ngundang wong 1000 dikek mangan kabeh, tapi wong wareg kabeh. Tetanggane sing melarat ning kelaparan gak diundang ora diteri. Sing 1000 wong wareg kabeh, wong kenyang napa diun. Kesunatane niku sedekah. Niki eling-eling. Ngendikane ulama karena sedekah adalah amal baik yang tidak bersyarat niat. Tidak bersyarat napa? Niat. Juga tidak bersyarat Islam. Niku syarat. Tidak bersyarat napa? Islam. Buktinya tiang majusi wau masih majusi. Kan dia pas sedekah kan masih berstatus napa? Majusi. Tapi gara-gara barokah sedekah ditampi napa? Pangeran. Kene waladina takhudhu masjid.